Nah, asmo ni ku kinarjo jopo. Kulomeling kali saban, nih. <tuh> Anak adik-adik, nih. <tuh> Menawi kagungan putro, <tuh> pertama, nih. <tuh> Pun bon sampai dijenengi nur. Nur. Kali sun. Nur kali sun. tegese sunjani, sun tahir, uh -uh. sun, sun, sun tono, ni kan sun. G. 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 Sunar. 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 Sunar, nih. <tuh> Jun okay. pokoknya. Nge, okay, nge. Okay. Anak pertama. Pertama nge. Okay? kali Nur. Kali Nur, Nur Jana. Ya, buat apa? Alasannya no mbak. Alasan mungkin kau tuh tak kan. Nopo, Diwastani guru sejati niku nggih Gusti niku piyambak. Dino niku mboten kenek ti kawawe. Nek kula saged ngaten niku namine mileh. Dino niku jati dhewe, ya ana dhewe, yo bareng Gusti, ya bareng jagat. Bareng. Hmm. Hmm. Brand Surya Candra Kartika. Nek Surya sengenge, Candra bulan Kartika lintang. Hmm. samanyun mecagan senajan kebatinan okay, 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 okay. nah, nggih nggih nyimpen foto okay, okay. <coughs> niku kudu duwe kukan kudu duwe wadah nek niku kula warahi jenengan nggih nggih pripun niku Pak kenta niku kula warahi nek kukane ati sampeyan padhok lali pet watek Gugani emang, insya Allah. Assalamualaikum, salam. Hati-hati kok tangi. Burjati cemendalono bulu ngehati, biar padang semrawang saking alah. Kabeh yukersana ngalah. Iku gugani hati. Nenek bukaan. Assalamualaikum, salam. Janeng jatul putih rupane. Kedeni saku dumladi, aku bukaan nungil muni iki kabeh ngasih nge-abot ni umatuk wadah. Salam titi jati, tiat sejati. Pramilo guo permono no gu no bolong sat tengah ngati, tan kenaning pek, tan kenaning mentup, telering biar padang saking ngausik. Wadah. Dati wis diserai ilmu, wis dibuka, wis digugah diwadahi. Ni ora diwadahi ora, nompo muter gampang sama gelukan ini pulau ini kebetulan asli ngeriki asli kulo merutuk oh merutuk bapak kulo merutuk bok kulo perunggahan kulon geng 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 ini bok kulo tasik terdangi ke semua orang bisa R R tapi ini bapak kulo Boten, jadi malah ini kulau kebetulan kaca telan. Mbah kulo ini ku gada. ini Raden Somo Samsuri mm -hmm. penambangan kira-kira ini iya, iya Raden Muhammad Taram ikur ruh api pati ini badi kapundut ngertos gini? iya pripun mba, Triose? Triose ini ngayaten barang dino po, aku ceritaini mbok gulo, mpuk mm -hmm. gulo do mpu tuni mpuk gulo-gulo Bujot Anak yang sengnam ini, Mbah Dharma, ini ku joko tuwo wadat reglam kamin. Mau, ngopo pak, sisuk na ngalor. Wang perunggana ngarana tutupan ngan ngalor, yee. Mm -hmm. Tuku wadus yang ganteng. Mm -hmm. Ngapain kang gopo, go, so pak? Aku apai syukuran. Sisuk ponak-ponak amu, paklik-paklik, na kabeh, na jak mangan-manganan. <coughs> Jadi, Waduh siya kecegorapnya mbak, wong, panjen siya mudin, dongkolan mudin. Benuhi siya dunuhi. Tuh dibuat dati, dilulangi, adang akeh, kelanagung. Weh, nado ngelumpuk, aku tak luhur. Ya sumpah, iya. <coughs> Barang dia luhur, sujud, langsung ngebrek, Rano Popo. pih ponak-ponakane putu-putu nang ora sida mangan, nales. Nambae piye luhur kora tangi tangi kok dicilek kok saran papange. Dadi ora dadi seko jarang nang yo ki ngladeni sing ape ngubur mau kabeh. Nggih. Ceritane menawa dongengane. Hmm. Ulane asli krajadenan kabungin. Nggih. Lah sing kampung krajadenan niku mek rong dadah. jenenge dada buyut mudin kala dadae mbah lurah tubuh, perunggaan kulon. nggih nggih sampean kuburan bupati pertama ngerto sebetul dan perunggan nun perunggan ten kali gunting kulon. Ye, perunggan kulon nggih wilwatikta nun wilwatikta keliru eh e. Sinten, mbak? Sinten, mbak? Aryo Dandang Aryo Wacono. Aryo Wacono, iya, iya, iya. Bu Eni nomor sekit mm. <laughs> Aryo Dandang Wacono. Kok wel watik Aryo Dandang Mesaman. Wacono, geng, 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 geng. <coughs> Bupati Tupan yang pertama adalah Aryo Dandang Wacono. Dandang kukagak. Hmm... geng, geng, geng. Mulanya kulu gara apa, lho? Tahu saya ikro agak sebar, sabahan gak berarti. Ikro bismiro pikala de kolak. Kolak kolak insa namin alak. Ikro warupukal akro mula di alam abil kolam. Walam ya alam kalah inal insa nala ya tegong. Wah, apa jenengan? Lu kok apa lah, piyong Islam kok? nggih nggih aku yo Islam. Rian merguru ini tanpa dimawan, Mbak Tomo? Kulo. Merguru ini mbah kulo niku. Oh sanang nggih ngertos kapundute niku nggih. Nggih, niku asal usule niku buyut tumurun nang Mbah, Mbah tumurun nang Pak Le, Pak nang kula. Nah, niki saniki pun bon cuntal. Hmm. Generasi penerusipun bon, boten enten. Mmm. Kula nek karep kula kula ajeng kula buwak. dum sanak dulur sing kersa. Mba, nggih, Mbah, nggih, Mbah. Tapi syarate nggih manut ora kok abot duwi. Sapi ku luka, pitek uh -uh. isi to, uh -uh. berase telung gila, okay. terus utuh, selamat tanya seko, utuh diwarno telur utuh putih, utuh biru, utuh ireng, terketan enteng, pitek uh -huh. to. Tati wang isi to, nga pitek isi to. Bintang le, paski janji. ha pi -e ora kaya tahun dal taun dal taun iku enten pinten sewindu pinten taun 8 ba 8 nomor singgal napa ba ha ra ra ta alit nomor kalih eh iki taun eh iki nggih alit berbuah e mulai ne ehat niku nggih eh eh timawal sola sapang nggih dal stulegi stulegi b kemis cimawake dadi alif eh cimawal j dal b wawu cimakir wolu cimawal beca dehe lan lputune ki dewi-dewi alif psi cimawal telu terus

Niku niku wau rasane, mm heeh. -hmm. Tumurune Nabi Adam kalih boko saking swarga. Niku su. Sunapa? Sunapa bae? Kan? Bodho ngertos. Susah. Oh, susah. Wong <laughs> oh. bareng ngono swargane, petuno nduwe golek tangan kok. Nggih, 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 nggih. dino Selasa kliwon. <laughs> pirangatus taun mulane sasi sing ora ono sloso kliwone ya jetinggo perkawi sasi suwung suwung nggih hmm. sampeyan meniro wejangan kula niku niku garis garis pisare nek nah, tiang tiang nek mboten <tuh> uh, damel hitungan dina ngoten niku lek waduh uripe lek rekoso bae nggih nek manut mententeng kok wong kawitan niku ditung taune nggih taun iki sampean bol kono bah kula kepengin ulan besar taun rejab ngoten niku diitung isi doral bulan oh, rejab iku ngoten pi total nggih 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 diambil dari kelahiran

Toko-toko nubuan itu berhasil orang. <SILEN Thermaan> <SILEN> Noto niku ganteng pengaruhnya gak gemerceki, soyo mbak. Nek awal kosong e. aw jamape bual yo, rasa-rasa. Mau hmm. kok? Tijok. Gie ba, gie. Mau kok? Gie. Nanti ceng, mantuku bangga. Niku, benar. Noto mantuku lo niku tidak melakukan dungkeke greko. Sasi sawal sing bapake Kohir. Nggih. Dina ne Senin bengi. Mun iki to ba Nah, longpo mijing toko sarang <coughs> krikopi <bunti>. ampak katak siang pun iki rembuk. <coughs> Mutan apik wontasik tamu mawon kok. Ah, Nggih. Pas nglamar ngriki. Nggih. Kula mantun ngriki cerpi ngriki. tak jengerna misane. kulo niki crash wong ane cakok nggih <laughs> <laughs> nek sasi sawali ku sampan awas sampan koso Na, mawar, pato, nah sampean pileh pundi recep nek akhir nggih recep niku mawon Pak nah hercep pak pilano dina kemis paing dina niku kecepet go rebul lagi wetone bojone kemis paing semapon niku apes e ta lung dina nek ku ya apes. Entenge kelahiran ya apes. Nggih. Tegese umpama kelahiran sampean dinten niki napa lan laki. Nggih. Lan laki salah pager pupun. Dadi nek dina repopo niku manut sing adi-adi. Lha, lan laki salah pager pupun meswakih sama klibot Turki ngat pajak den pot Slovakia. Senen legi ku kepune songgo. Seneng papat, laki ring.

Ini kok sing dihindari dinten nopo mbak? Sen? Sing dihindari dinten nopo? Senen pon rasa wakir bukliwon. Terus bukliwon. Oh ya sudah dikawin. Terus senen pon rasa wakir bukliwon kau main lagi cuma paling. Stupon atau wakir senen kliwon selasa lagi bu paling kau main spon. Senen pon rasa walas. Oke. Jadi aku main spon ya cuma rak mari. Oke. Iku ring kali awa eh. Tapi nak dino pitu niku gak ambil semua persediaan. Nat limo <coughs> Senin papat Selasa telu Rebo pitu kemeso woluh cemat enem setu songo satu Nek legi limo paing songo pon pitu wage papat kliwon woluh Heeh Heeh Artinya kliwon berarti pitu woluh limolas. Bukluan kau lagi cuma apa jauh yo nanti nanti, yo orang lah nanti nanti, mau apa mereka yo tu cari, yo mandu sing, hati hati, terus hitung mana peng, apa? Bukluan apa tu ni? Bukluan peng lima belas, bukluan mm -hmm. kau lagi cuma apa yang stupon ngatwakin, kiri. <coughs> Ibu pahing kemispun mawaki, tukliwon ngad laki sinen pahing, slo sopon ku ringkaw. Ringkaw le mbahe panjenengan, mboten nanti diajari smedi, ngoten mbak? Mboten. Mboten ke? Ulo mboten diajari smedi, maksudnya nombo. Mboten. Mm hmm. Mm -hmm. Sengkulu gulang namu sejatineng urip. Sejatineng urip. Urip ku manggun ona nanti, balik eo na nanti, mm. sengkulu gulang. Kelakuan itu yang paling penting, Pak? Nah, nomor siji. Nomor setunggal, ya? Iya. E, kelakuan sing apik Hmm. Uangnya mau nyempeng kawuruh atas kulung itu ini, kemudian sifat angkara murko. Lembah, manah, dono, wewe, marang sepodo-podo. Iya. Hmm. Kulung mantu pindu-pindu antaranya kasi adi. kiring kali sing singk Kalau gak bantuan nampi buat, bantuan nampi jajangan. Jeng <laughs> Cuma tiang baik ngetok no Perawat-perawat yeah, yeah. iku, wong tasi perawat anak bulu. Gak, larasati. Nah, asmo ini ku kinario jopo. Kalau meleng kali sampai ini. Yeah. anak adik-adik ini. -adik yeah. Menawi kagungan putro pertama ini. Yeah. Gak. Yeah. Bon sampe dijenengi nur. Nur. Kali sun. Nur kali sun.

berenggelen kan anaknya send, hmm. mantalang berupa neng send, manlang cendereng send, langke ngar pisud. Hmm. Nur gusti, hmm. Cahaya Muhammad, Kakwat, Nur Muhammad, betul kiat, kidul loh, ini kan anaknya cendereng, Nur ajiji cah, ya. Barat, tapi Barat no jaring aku tampung poso porokandi.

Nah anak loro bapak sehat. Terus di situ niku bapak ya sehat, ibu sehat, anak sehat. Di tengah-tengah jalan ditanggel perahu itu saya muda belia habis terbang lintas kanda. Nyata niku Mbak bagi. Nyata. Ilmu titen niki nggih. Ilmu itu atas dasar kenyataan. Kenyataan. Kesaka jare cara yang ning aran iki. Kasunyatan. Kasunyatan. Hmm.

Apik nggih, kurang sae nggih, Pak nggih. Berko mijurut tekan buyut, adalah lur Muhammad nggih, nggih. Lur Jarang sing kuat, mm. jarang sing kuat. Satus mesti siji. Nggih, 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 nggih. Nekase terang kesumur pe maju, maju. Apa wiciling lutiro kroto? Niku basa napa? Duka apa? Bahasa nama? Sang Sekerta Sang Sekerta Ini <tuk> kadah <tuk> <tuk> hmm. yang tahu tapi mau ngerti Ini kan wapal dinten-dinten sewodoyo Hitung-hitungan Mau ngerti apa sih? Tanpa ada tulisan Tanpa ada tulisan? Tanpa ada catatan Semuanya ada di otak Langsung otomatis gitu? Ini kurangnya? Ini diwarai ke sekolah kalau saya main ngaduh oh. Bian, tolong lanjar bablas okay. mana aku loh eh, es baca kidul si ganteng montare platata okay, okay. telung lanjar amblas okay? uh. tua wong wiwit wong apa jupuk pari ribon ribon kepengin sumber? Okay. Uh -uh. salam <coughs> Rungok pun bon, bingung saman. <laughs> Saman pintar kacang, <laughs> iya. Salam sis, iyo kenu. Moyo kuyo muku iji miseso, toyo iji miseso, do. Seperti isang tua, iya kan? toyo. Sang yang wanang iji miseso, sang yang waneng iji punggung iji miseso, sang yang pakap iji miseso, sang prames di guru iji miseso. Jato sak bro weno wano. Sopo kanguro sudi kayem yang pariku. perkara api jukukane leres leres nggih nggih aku weruh dewa sak kuayane kabeh danyang gessing nek mangkon gessing mm -hmm. nah, nek pancur yo danyang pancur sadru dadi dulur salawase ketek mending lali aja uruk suci kae napariku pan aku weruh jeneng gak durung lairan tanpa wadah pan kowe rubeda menyang pariku tak utara kae iman pitung perkara sapa kang salah menyang pariku padha susah oleh dewi, Sapa kang ngrusia menyampariku padha cilaka para dewi sapa kang sreng menyampariku padha bilai para dewi asalamualaikum salam nek ono kang salah teko wetan Itulah nabi Adam, lo loh Pangodani. Okay. Tinulah yang balik menghitan, balik-balik saking Allah. Salam milikum salaman ono koma salat toko kuitul, tunak nabi rasul. Tinulah yang balik menghitul, balik-balik saking Allah. Salam milikum salaman ono koma salat kokulon, tulak nabi sulaiman. Tinulah yang balik mengulot, balik-balik saking Allah. Salam milikum salaman ono koma salat kolor, ciptulak nabi Muhammad. Tinulah yang balik mengalor, balik-balik saking Allah. assalamualaikum hmm. milikum salaman ono koma salat Mereka iman yang diperkara. Lagi apa-apa. Itulah bukti pertama. Tinulah yang balik mengisar, balik-balik senggeng Allah. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakatuh. Itulah Nabi penutup. Tinulah yang balik mendu'ur, balik-balik senggeng Allah. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakatuh. Allah Rasulullah. Yahu Hu Ya Allah. Yahu Hu Ya Allah.